karangyaning pocanira sang Dwijawara ambrengan terus swaraning matu pronto mano somsa manungsa sarine Sarobeng pangareka gumantri wengi jroning wengi trika wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring Arga Tursina. Paragaraning gunungan Tursina yen dicaturi Sinewana parama ginambar. Segitiga minangka pelambang uriping menungsa manjing tribawana triwilangan telu bawana alam. Alam kang tulung pirangan wiwih alam kalbu alam rapi wiwah alam ing kelanggengan. Alam kalbu alam ing kuneng jebing bayi. Kinandut jero garbaning biyung sempurnane 9 wulan 10 dina. Para rame-raming uriping nerca padha kang ngendikane purnasi bebasan kaya wong kang mambil ngombe. Ning yen alaming kelanggengan supokan raga sampun pinisah. Mone ora ana dadi ana. Sawisana muli pring asale ora ana. Kaca ing gunungan ana gambar kembang mancawarna kembang gandari wangi. Panca 5 warna rupa. Menungso kang gayu luhur asmaning ngerti marang sembah kang 5 perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila dawing agama suci. Salat sedina suwi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagake agama. Ana gambar kayu kastubare pangewapat godhonge sanga ngadege jejeg pangewapat wetan kidul kulon lan lor. Wadage menungsa pedunungan anapsir patang perkara bumi, geni, banyu angin.
Saya abang ireng putih kuning cara sedulur papate menungso. Sobiya amarah halu amat lan mutmainah. Godhonge sanga ripeng menungso kapur bawira sang perkara parandene kayun nganti jejeg. Piwulinge wong menarep lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Bego waton urip ing nganggo dasar bener. Sak bejo bejare wong kang lali. Bese bejo wong kang eling lan waspada. Dina jiwana yen lena kena. Kemamang gambar aja duwe rasa panas ten marang ketrimane wong liya ayu ketrima lambarane sapa temen tuwene menangi temah nglakonana tapa japa srana resik kawan gentur gambar manuk merak bisa kang manati lenggane nengganan samat sinamadan daya dinayan tapa silira dipun agem yen diciwit krasa lara aja sreng ngiwit marang liyan. Pekono gambare lutung jaman kuno pancen padha sugih ketang petung. Dinane 7 5 sasrolas ton 8 windure papat. Dina 7 ana petungane Senin 4. Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 9 Minggu 5. Ranggeping dina manis paing pun wage kliwon. Manis 5 paing 9 pon 7 wage papat kliwon 8. Sasi 12 suro sampar mulut dada mulut Jumat dilawal. Jumat dilakir jam saban poso sawal dul kaidah besar. Ton 8 tahun alih ton beton jimawal ton jeton dal ton beton wawulan ton jimakir. Wendone ana 4 windu adi, windu kuntara, windu sengara lan windu sansaya. Ana gambar macan mapan ana ngiringi wa gambare wong pinter kang iwake marang pinterane. Nalisir meringpau gerimpo bener nalisir meringpau gerin goroyo nalisir meringpau gerane ngagomo. Kembo ginambar ana ngiring gambare wong bodho kang teminde becik rame gawe seping pamrih nrimo ing pandung tur tanpa ndarbini watekan digang adigung adiguna. Watigang lakune kidang ngendrake playune banter, adigung lakune gajah ngendrake marang rosane yen adiguna lakune kula ngendrake semburi mati. Kalinga rembing menungso kenggonan lipilali owah kalawan gingsir nyokro manggilingan. Pintra sundulangit menungso duwe lali sepura pasang gaman. Menungso duwe pengapusan. Kasamuran muhung kagungane Gusti kang Maha Agung. Ing Gusti kang ora sinembah sagunging jalma kang tuwitah ing marsapada. Ana gambar gedhong suwung wong mati to bonongan mundur bondo donya ora bakal ginawa. Derajat pangkat ora kanggo syarat-syarat apa. Maripati amal soleh sarta budi bakat luhur kang miguna tumrap bebaran agung. Ki wonten ing gunane gambar Kutara Cikara bolo-bolo pote cara malaikat mungkar kalan nakir. Monggo dalu kula takoni sapa pangeranmu, apa agamamu, sapa nabi, apa kitaban, sapa sedulur. Takoni malaikat ora iso jawab sabet godo. Wala-wala. Nang yen ditakoni malaikat iso jawab slamet kuwi kono ngaku. Kuwi naling urang kayun ana gambar abang mas muni gambar abang kang iso ngendhali marang balik nafsu. Tondone jembrung marang diri kasus karang gajah mati ninggal gading. Macan mati ninggal wululan. Menungso mati ditinggal jeneng sing apik. Jeneng elek basasan roko jawan digoro.
Sholat